Seorang kakek diponis opnam saumur hidup karena kebanyakan minum obat kuat. Heh, sapa kuwi? Cang ndi kuwi? Jenenge sapa kuwi? Wah, nekat tenan iki bocahe. Wong wis tuwek kok ya neka-neka lho. Gek arep nggopo ngono neh. Tanggal no mumet, tanggal tuwa ya padha ae mumet. Dodolan cilok sedina ya ora oleh semene. Iki lho paling ya sedina entek nggo madang karo Solikin. Durung kok Solikin nek jajan mesti njaluke es krim, Kindle Joy, Silver Queen. Nek aku ya sosis kelenjer. Nek kok bocah kayak iki. Wis, ora ngagas kalender-kalenderan, segoro nyerimpet-nyerimpet tok. Wayahe saiki budal golek rejeki. Mugi-mugi Gusti berkahi ngalir deres kaya banyu mili. Mangkat boloh. Cilok-cilok. Aci dicolok. Demit nek sing nyerak apa meneh menungso. Cilok-cilok. Cup. Nggih Mas. Pinten Mas? Alhamdulillah lagi mangkat wis enek sing larisi. Pinten iki Mas? Ora, aku ya main jelek duitmu. Mas. Tak kira ki arep nglarisi daganganku malah jelek duit. Hehe. Iya Cup, aku main jelek duit Mang Yuto wae nek ra. Awal bulan tak balekke wis, rasa khawatir. Oh, kur 5 juta. Iya. Sik, tak tilakne dompetku sik ya. Muga-muga eneng. Waduh. Kurang 10.000, Mas. Iyalah Cup. Dijileki koncone pelit banget. Padahal lho, kowe bendino kerja dodolan cilok lewat ngarep omahku. Mosok dijileki koncone Mang Jutae ra enek. Padahal aku iki bolomu dhewe lho, Cup. Bukane ngono. Alah mbuh, Cup. Cukup tahu aku karo polahmu, dasar wong pelit. Alah Gusti. Duit lho garek 10.000 tenan. Kosong blong lho ra eneng. Nak mau ngono lumayan eneng 32.000. Tapi kan wis tanggo tuku bensin, nggo tuku es teh. Giliran garek 10.000 lah gak ditembungi. Lagian kene lho gur bakul cilok. Kok ya ditembungi duit 5 juta. Kayak 5 juta ya abrakan saka ngendi ngono lho. Mungkin iki motor atau kopen, rusak-rusak atau didandani, oli reget atau diganti, ban halus. Delok niki plat nomor yo mati atau dipajeki. Ngono kok isi do ngira aku ki sugih bondo. Setenang kuwi kah uripku ning matane wong liya? Ilah. Amin. Bane kudu pindah pangkalan iki. Nang kene iki sarange wong jilak duit. Medeni.
Pemutihan. Wah, iki aku kudu ngandani Ucup iki. Nendi ya bocahe? Hele. Enten apa, Mbah? Rene oleh, penting. Nggih. Enten apa, Mbah? Kok anggo penting-penting barang? Deloken platmu kae lho. Pajak montormu ki rak ya wis mati suwe to. Engko nek montormu disita piye? Masa dodolan cilok mlaku lele. Terus gerobakmu arep mok sunggi. Nggih, Mbah. Pajake wis mati suwe nika, Mbah. Tapi nek arep nguripke meneh ya biayane ya larang. Gek dodolan cilok ya kembang kempis ngene. Saya ra keurus, Mbah, pajeke. Sing tenang, tak kandhani. Napa, Mbah? Iki lho lagi eneng pemutihan. Pemutihan? Heeh. Dadi bebas asminetrasi. Atmanatrasi, itminetrasi. Apa to, Mbah? Itminatrasi kuwi lho, Le. Oh, administrasi. Nah, kuwi. Muni administrasi kok administrasi apa, Mbah? Minatrasi. Administrasi. Administrasi. Nah, leres. Administrasi. Nggih. Ya kuwi Le, bebas administrasi karo denda. Cukup bayar pajak tahun iki tok. Penak to, Le? Wah, tenane, Mbah. Masuk no kuwi. Lah jenengan angsal infone niku saking pundi? Le. Mbah Jum kok. Aku ki gen kolonial paling update. Iki lho, Le. Nek golek informasi nang kene, nang sosmete Kominfo dateng. Lho, delok niki videone. Pemutihan program dari Bapak Gubernur ini bagaimana toh? Yang pertama, saya sebagai Gubernur Jawa Tengah sudah menginstruksikan kepada seluruh jajaran terkait dengan pajak kendaraan bermotor akan dilakukan pemutihan. Pemutihan yang dilaksanakan, masyarakat silahkan berduyun-duyun untuk membayar pajak berjalan cukup tahun 2025. 2025 saja. Ya. Tapi kalau ada yang tertunggak Pak sebelumnya? Tertunggak hapus, tidak usah bayar. Wah, Clear. terima Ya. kasih. Ini hadiah dari Bapak Gubernur kita. Pokoknya kita dukung. Jangan lupa kita lakukan pemutihan ya Pak. Iya dong, Bareng-bareng. iya dong. Silakan Jangan lupa. berduyun-duyun. Siap. Batas waktunya loh, jangan lupa tanggal 8 sampai Betul. 2. Ulangi tanggal 28 sampai tanggal 30. Siap. Kalau kelewat itu nanti normal lagi. Oh gitu. Iya. Jangan sampai Lho, ketinggalan. keren to, Cup, gubernur awake dhewe. Lho, kowe ki arep nendi sing ku ngomong durung rampung. Sik, Mbah, tak mangkat pemutihan sik. Sik, Mbah. Ya Le, hati-hati. Cah nom jaman saiki ora sabaran. Mbah. Iki lho, motorku wis pemutihan, ben ora ditilang polisi sesuk. Aduh Le. Kudu ngono kuwi maksude. Aduh. Loh. Lah piye, Mbah? Wis angel jelaske kowe kuwi. Wis ayo tak turke, dadi sanom ora mudeng apa-apa. Aku wele nyetir. Lah iki ajeng teng pundi ya, Mbah? Pajak motor neng Samsat. Paringi aran pantun amet sewu